punika saged pun disimpulake bilih penerapan prinsip 3M wonten ing SMN Satu Krian sampun kasih nyuda sampah lan nyudaisake lingkungan sekolah langkung resik. Program punika ugi netepaken kesadaran kerjasama warga sekolah ing njagani kebersihan lingkungan. Para pemirsa, njaga lingkungan boten tansah kedah kawiwitan saking bab ingkang ageng. Langkah alit kados reuse lan recycle menawi dipun lampahi kanthi konsisten saged maringi owah-owahan ageng kangge masa depan bumi kita. Monggo kita wiwiti saking diri pribadi, saking lingkungan paling cedhak lan wiwitan semenika. Kula Keisa lan rekan kula Nabila ngaturaken panuwun sanget dumateng panjenengan sedaya. Dumugi pinanggih mali wonten ing pawartos salajengipun. Para pemirsa, kula Friska wonten ing SMA Negeri Setunggal Krian. Kula badhe nerangaken kanthi ringkes bab punapa menika 3R ingkang sepisan reduce. Inggih menika nyuda, reduce ngajak kita supados nyuda penggunaan barang sepisan ginakaken lan nyuda sampah wiwit saking sumberipun. Tuladan penerapan reduce wonten ing SMA Negeri Setunggal Krian inggih menika siswa nggawa bekal piyambak saha digunakake botol isi ulang sehingga jumlah sampah saged dipumparingaken mudhun kanthi signifikan. Ingkang kaping kalih reus tegesipun migunakaken malih. Reus menika migunakaken barang ingkang saking saged dipun gunakaken supados boten langsung dipun buang. Tuladanipun botol bekas dipun digunakake kangge hiasan sekolah lan kertas bekas ingkang tasih kosong digunakake kangge nyerat catetan. Lan ingkang pungkasane recycle inggih menika ngolah malih. Recycle menyangka proses ngolah sampah dados barang enggal ingkang digunani. Kados ngolah sampah organik dados kompos. Saya menika kula ugi sesarengan salah satunggaling siswa SMA Negeri Satu Krian. Sugeng enjing Mas Mbak. Kula badhe nderek. Pirsa wiwit kapan para siswi miwiti nerakake prinsip 3M? Sugeng enjing. Kita mengikuti nerapkan TKR wiwit Cawentara tahun kepungkur sasanipun mangertos dampak ala saking sampah ingkang numpuk. Kados ambu boten sedap lan sampah ingkang sumpel. Langkah sepisan punika ingkang dipun tindakake dening siswa Kita miwiti saking reduce. Inggih menika nyuda penggunaan plastik lan bawa bekal piyambak. Warga sekolah dipun diimbau supados boten buang sampah sembarangan. Kados pun dipenerapan reus lan recycle Kangge reus barang ingkang tak layak dipun dijangke malih kados botol lan kertas bekas. Dene recycle sampah organik dipun olah dados kompas kanthi bimbingan sekolah. Lan sampah anorganik dipun kumpulaken dhateng bank sampah. punapa manfaat ingkang dipun prosakaken sasampunipun nerapake kebiasaan punika? Lingkungan sekolah dados langkung bersih lan sehat. Saliyane punika saged nambah kerjasama antar warga sekolah, utamane antar kelas. 3. Sapunika kula sesarengan kaliyan salah satunggaling guru SMA Negeri Setunggal Krian. Wonten mriki kula kaliyan Ibu, kula nyuwun tulung jenengan jalantaraken kados pundi wiwitan penerapan prinsip 3R dan sekolah puniki. Sugeng enjing wiwit rumiyin sekolah kula mirsani bilih sampah plastik saking kantin lan kegiatan siswa saya kata. Saking punika pihak sekolah miwiti sosialisasi babagan 3R dhateng siswa lan guru supados langkung peduli dhateng lingkungan. Langkah nyata punapa ingkang sepisan dipun tindakaken dening pihak sekolah? Langkah sepisanan nggih menika reduce. Niku ing bahasa Inggris nggih, reduce. Reduce menika siswa dipun wajibaken beto botol ngunjuk lan papan pangan piyambak.
kantin ugi nyuda panggonan plastik sepisan gunakaken kados nggih napa namine air mineral dalam kemasan ngoten niku. Menika kebukten saged nyuda jumlah sampah plastik dhateng sekolah. Kados pundi penerapan reus lan recycle wonten ing sekolah punika? Kangge reuse niku sekolah migunakaken malih barang-barang bekas. Barang-barang bekas menika kados botol, nggih wadah niku didadosaken kados pot ngoten niku, pot damel vertical garden lan sapanunggalan. Dene recycle sampah organik niku dipun olah dados pupuk organik utawi pupuk kompos namine. Punapa wawahan ingkang paling krasa sasampunipun program punika mlampah? Lingkungan sekolah dados langkung resik lan nyaman nggih. Saliyane punika siswa dados langkung disiplin. Disiplin mriki siswa saged ngurangi sampah nggih menika plastik sing kabukten ngrugikaken lingkungan. Saking keterangan punika saged kula simpulaken bilih penerapan prinsip 3R wonten ing SMA Negeri Tunggal Krian kawiwitan saking kepedulian dhateng saya kantanipun sampah plastik lumantar kebijakan gawa botol lan papan pangan piyambak migunakaken malih barang bekas saha ngolah sampah dados kompos lan bank sampah lingkungan sekolah dados langsung bersih sehat lan nyaman. Program punika ugi saged ningkataken disiplin kesadaran lingkungan saha kerjasama antar warga sekolah. Mangaten laporan saking kula balikaken dhateng studio. Sugeng enjing para pemirsa, seneng sanget kula saged pinanggih malih kalian panjenengan sedaya. Kula Nabila kaliyan rekan kula Keisa badhe ngutaraken sawijining pawartos ingkang wanita saged ranking SMAN Setunggal Krian ingkang sampun nindakani program Adiwiyata. Program Adiwiyata minangka inisiatif nasional saking Kementerian Lingkungan Hidup ingkang gadhah tujuan kangge mbentuk sekolah ingkang peduli lan gadhah budaya lingkungan. Program punika ngarahaken supados sedaya warga sekolah kados dene siswa, guru, lan staf saged nerapaken perilaku ramah lingkungan kanthi terus-terusan lumantar kebijakan, kurikulum, partisipasi, saha sarana pendukung pelestarian lingkungan. Bab ingkang badhe kula angkat saking wujud nyata pelaksanaan program Adiwiyata wonten ing SMAN Setunggal Krian menika yaitu prinsip 3R. Ingkang menika reduce, reuse, lan recycle. Prinsip punika ngajak sedaya warga sekolah sebanten selengkung tanggung jawab dhateng sampah ingkang dipunisahikaken. Program 3R wonten ing Adiwiyata menika minangka konsep pengolahan sampah ing sekolah supados lingkungan dados resik lan sehat. Reduce tegesipun nyuda sampah kados nggawa botol lan bekal piyambak. Reuse tegesipun migunakake malih barang bekas kados botol dadi pot. Dene recycle tegesipun ngolah malih sampah dados barang migunani kados damel kompos lan kerajinan. Kangge mirsani kados pundi penerapan prinsip 3R punika kanthi nyata, kula sampun ngirim reporter dhateng lokasi. Sawadya menika kita badhe nyambung kalian reporter wonten ing lapangan. Monggo.